Ya rasa kakung putri pagelaran ketoprak kita pilaratri budaya saking tempuran wi soto kang dipimpin Bapak Trimo yen wonten kelepatanipun nyuwun gunging pangan Rinenggo sagunging kahurmatan ngaturaken wilujeng dalu miwah wilujeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak Gilar Tri Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran unit angka kalih ingkang kagolowentah dening penjaning Bapak Trimo Raharjo para lenggah kakung Sumawana Putri kados mekaten kala wau atur tari gambyong Paryanom ingkang sampun katindaken dening widodari Gilar Tri Budaya ingkang minangka dados pambukaning pagelaran kanthi kairingan karawitan laras gumelar ingkang kagolowentah dening penjaning Bapak Supyadi saha rinenggan pangliing Swarawati kita kasta dening Ibu Sarmyati wiro swara kasta dening penjaning Bapak Banyak dekorasi panggung
ing dalu mangke kasto dening Bagus Swito CS. Dekorasi lampu kasto dening Adimas Bagong. Para lenggah Gilar Tri Budaya ing dalu mangke makarya sesarengan kalian sound system LST audio ingkang mijil saking tlatah Tegal Dawa, Kecamatan Gunem, Kabupaten Rembang. Saha sinengguyung kalian Claudia Tama Pro ingkang mijil saking Desa Kedung Rejo, Kecamatan Tunjungan, Kabupaten Blora Mustika. Bagian ing dalu mangke saged kapirsani wonten ing channel YouTube Bagong Listing. Pangeprak ing dalu mangke kasto dening penjaning Bopo Seren. Para lenggah ing ngriki Gilar Tri Budaya badhe minangkani panyuwunanipun Bopo panitia sedekah bumi wonten ing Dukuh Bokerto. Sengaja badhe amethik setunggaling lelampahan sejarah ing Kasunanan Ngerang dawah perangan Patak Warak Leno. Patak Warak Leno sejarah ing Kasunanan Ngerang dening para paraga lan seniman seniwati ingkang ngayahi kewajiban ing dalu mangke. Gambaraken adegan ingkang angka kaping sepindhah wonten ing Desa Widoro Kandang, Lodang ing dalu mangke kasto dening Raka Mas Prasetyo Aji. Pilang ing dalu mangke kasto dening Dimas Bagus Rustam Maji. Adegan candhaipun wonten ing Mandalika Patak Warak ingkang minangka dados telenging carita ing dalu mangke kasta dening Raka Mas Grandung. Adegan candhaipun wonten ing Kasunanan Ngerang. Kanjeng Sunan Derajat ing dalu mangke kasta dening Bopo Trimo Raharjo. Rangga Jaya Tunjung Pura kasta dening penjaning Raka Mas Swito Teguh. Roro Yono kasta dening Dimas Ayu Lasmiati. Roro Pujiwat ing dalu mangke kasta dening Dimas Amel. Kusumastuti Sunan Muryo kasta dening Dimas Berung. Para lenggah boten kesupen wonten ing Madya Ratri mangke panjenengan badhe kaipur dagelan kita Cak Temon, Cak Kancil, Cak Subur karame akan ban kita Ayu.
adegan candhaipun wonten ing pulo Seperapat. Kilodang datuk ing dalu mangki kasta dening penjaning Bapa Rusna. Dening Lutung ing dalu mangki kasta dening Dimas John Aji. Para lenggah kados mekaten kalawuran saking pendapuk saha seniman seniwati ingkang ngayahi kewajiban ing dalu mangki. Mbok menawi mangki kanca giler tri budaya anggenipun ngayahi kewajiban nggadahi kalepatan tandang tanduk lan solah bawa. Kula minangka wakilipun giler tri budaya kula ingkang nyuwunaken lumentanging pangaksami ingkang langkung kathah. Wasana giler tri budaya Anggade Sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalis nir ing sambikala mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Gilar Tribudaya, Gilar Tribudaya, Gilar Tribudaya tetap jaya. Maling! Maling! Ayo maling! Idol! Maling! Maling! Oh, maling! Maling! Maling!
ora kaya kowe. Maling nganggo wedong iki kira-kira sida maling kok ora. Oh dengkul mlocot. Mlocot dhewe. Wong iki nek arep mlaku apa meneh maling, pituke kudu kebek. Alah kesuwen. Kesuwen. Pon wage kliwon legi paing. Pon wage kliwon legi paing. Monggo saiki apa dinene? Yo. Roh ta ora kowe? Sesuk dinane minggu paing. Ya, minggu 5 paing 9. 14 5 karo 9 14. Ya, Sukranata omong goro. Anu apa iku yuk kruyuk cakar jebres, yuk kruyuk cakar jebres, yuk kruyuk cakar jebres, yuk kruyuk cakar modar kowe. Akeh modal. Wong dina tiba cakar kok. Karek iki kowe jangan ngaling. Sing ana dikruwek raim. Kecekel bongko kowe. Bongko ora dadek. Maling sesuk-sesuk ae lho. Maling kok wedi mati. Lu nekat maling ya aja tanggung-tanggung. Ah cangkem. Lho, kowe iki tinggalane bapak nganti mati. Ora ninggal warisan bondo dono lemah sing ambane sak alar iki ora. Tinggalane bapak mati iki mung anane pinter oleh nyolong. Lah iya. Ate malah ape ora nyolong. Aku bingung kuwi ngene lho, Lan. Terus kira-kira iki maling ning ndara yo ana sing diincer. Perkara maling. Andak terus budal ora ana sing diincer. Maling ning gone sapa ndak? Kira-kira terus oleh bondo. Ayo. Udah iso. Lu ngapain maling kok? Ayo maling ning endi? Kira-kira udune nek ape maling ngono ku dilawan. Kowe iki ngliter golek wong sing baradol sapi. Golek wong sing baradol sapi. Lagi bengi dinceng lho. Ngene iki lho. Sing tak senengi kok kowe iki ngene. Mergo kowe iki nek ngerti wong ngono ku sing pol telitine. Sing pendak jagung ning warung, ana wong rasan-rasan sing iso nyemplung. Tapi atiku ora penak lho. Ana penak. Aku anggere atiku ngene iki biasane tumus kok. Tumus apa? Dadek ae. Nggih, aku semua mbok bakso. Gini, nyatane. Kasil apa ora? Kasil. Ketiwa kasil sikil glodok kabeh glodok kiri. Lah iku lha ya salam dhewe. Salahku. Salam dhewe. Aku lak wis kandha kowe aja ning kono kirike agi. Lu ora konangan sikilku cokot kiri. Bangetan yo kowe. Jarene iki wong sing pinter ngelmu. Lah aku malah jarene ndek bungkem kiri. Lah maraya. Kiri ora mbok bungkem malah aku sing urung poso. Aku urung poso dadi cokot kiri tegas. Aku urung poso mbok jak budal maling kok. Wis pokoke moh. Aku nek iki bengi iki nek ora oleh mas-masan sesuk ciropan aku ditagih wong. Aku ndek utang. Aku dhewe yo bingung yo, Cak. Aku ndek utang iki wis janjene karo Buntung. Kowe janjene Buntung apa? Buntung apa janjene barang yo? Ora watake Buntung. Aja ngono ah. Ora watake Buntung. Aku wis janji karo Buntung mbok ketok. Yo piye? Sok aja kuwatir to. Gas desa nggonmu tak traktir bir 8 rak. Lah saiki ndang urung duwe dhuwit blas kok. Lah iya to. Lah tenan ah. Mulane nek kowe ora ndek dhuwit kira-kira ki janji karo Buntung. Yo kira-kira nek Buntung teko nganti dipelatok ndasem dan mergo kowe ora iso nukono bir garang mbok tulungi. Ora sudi sajakane. Lah ki dulurku ta ora? Lah aku ora janjeni kok. Sing janjeni kowe kok. Lah iya saiki karek kowe gelem maling apa ora? Ayo. Kowe nek gelem maling, kok nek ana Buntung rene mlatok ndasem yo tak ewangi. Iki jam piro lek? Yo dokoro setengah wis jam 12 liwat. Yo kurang sithik. Jam 12 kurang sithik. Mergo Nagaraja iku nek wis jam 12 wis gak mandi. Lincir. Oh, lah iya itu wis jam 12. Lah terus iki bobol gedhe ki sapa? Karek aku anut
Wong kaya iku kandhane sing wong teliti iki kowe kok sing ngerti omahe sapa-sapa, sing kirane beradol sapi sapa, sing beradol motor sapa. Kowe sing bagian jero, aku bagian jero. Aku bagian pawon. Kowe bagian pawon. Lah andung gawe penak ta. Lho, jadi nek umpama ana buntung rene agak bir. Ana muring-muring buntung. Aku melok mari tenan lho ya kowe jero lho ya. Lho tenan pawon lho ya. Kowe ning pawon, aku sing mlebu kamar golek-golek liyane. Tandane nek kira-kira bahaya piye kok. Wah, anggere aku muni. Ya gebedhe ndas wong kok. Maling kok. Krungu wong ya. Ya iya. Lah. Oh, ya. Aku muni. Angger sete pisan aman. Pisan aman, pindho rada ora aman. Rada ora aman angger. Aku ya. Rasudo. Yo, kuwi tegese angger set ping 2 ping 3 ora aman. Tapi sikile ndecek ta ora. Blas. Tuh, blas. Oh. Aku rada ndredeg kok. Allah. Lho maling kok ndredeg. Ya wis maling, budal. Saiki metu wetan aku ron. Lho kok ku piye kok malah maring kok dadak bareng ape karnaval ta apa? Petuk ing gubitan kok. Kowe petuk gubitan mlebu sing arep apa sing ndi? Omahe kira-kira omahe sapa? Ya kira-kira omahe buntung ae. Lumrahe pawon iki ning ngarep tah ning mburi. Lumrahe pawon yo ning mburi. Ya iya aku mburi ping ngarep. Ngono. Ya oke. Wis aku budal sik lho ya. Aman. Pisan aman. Rada ora aman. Wis oke budal sik. Ateni lho ya. Pas. Aku jane ora sah kok. Koyoke ape kunangan iki kok. Bojone buntung isih tiktokan kok. Isih tiktokan. Alah tiktokane malah genah limpenane. Asam ora genah. Pawone kaya kapal pecah. Oke ra ora perkarane. Lah ngono lumrahe pawon garang nggone saisan, piring, gelas sak pituruse. Lah iki mau sing jero. Atoke buntung ora carik. Hah? Atoke buntung. Atoke buntung. Wis mangun kuning kamar sendi kowe. Sing lor dari nggone anake itu. Gua anake bodho iku nggon ATM. Lah iso anake ning Jakarta. Duwe didokone ku tak iki iso. Wis ora ana wong. Ora sida. Pokoke ku nek embo-embo nek ana wong-wong embo-embo awak dhewe jagongan. Kemit yo. Bondel kabeh. Apa iku e? Loh. Oh, wong nek ora berpaklaman ya kowe iku, paklaman cangkemmu bejat ngono kok. Lah sing wong pinter-pinter ngene lho, kowe mang mlebu ning endi? Mlebu kamar sing lor. Jare anake yo mek kamare anake. Nggon duwe iku kok emas. Lah iku apa e? Emas. Bok-bok. Oh. Kuwi
iki maling damput piye? Maling wekok ya kowe kok. Maling Mas kok dienggo apa? Mas ki iso didadekno dhuwit kok pekok. Iki iso dadekno dhuwit. Carane. Mas, iki wis numpuk sesuk digawa ning gone tokone Cina, dipakekno wong Cina, dijolo dhuwit, iki mase dijoli dhuwit. Gusti nyuwun ngapura. Maling kok kaya telek kowe. Maling ora pengalaman blas. Lah saiki nek umpama aku maling ngene mbok salahno terus kowe lem apa, Cak? Oleh lho apa? Gusti, ngene iki lho pake nangis. Duwe anak maling kok entut. Lho maling Mas kok jembok salahno. Kira-kira sing dadi bondo dono Raja kaya iki ya Mas iki. Kalah entut kesuwen. Maling kaya aku. Oleh apa? Kaliwondo kena dirasakno sakala. Sesuk lho. Apa iki? Untung sak bojone malah kaliren aku kudu ro. Isine apa iki? Aku nek kadung maling dadi maling nisan maling sing sadis aku. Maling dhuwit disalahno. Tak gawe menangis sing di omah. Maling Mas disalahno lem iku lho apa? Tangi turu lho nek ra brugoh aja celuk jenengmu. Isih ndekne engko paling diujar jari wong sak bongketo. Iki mono ranjene ketoprak tak colong dhisik. Iku isine Mas. Isine dhuwit, tempe. Gusti lho, timun bervitamin. Tuh. Matane. Oh, matane kok. Lho kira-kira ono maling modiar. Perkara ditakoki maling apa maling tempe karo sigaran timun. Wah, lah. Bongko kowe. Bongko dhewe. Kowe. Maling. Nyolong Mas. Sing bongko kowe ora aku. Nek iso aku. Kowe nyolong Mas. Mas dadi dhuwit mbok dol. Tak dol. Delalah mbok dol ning kono konangan karo sing di Mas. Nek iso konangan tak pasrahno. Tretakane tak kon ijal dhuwit. Lah iya delalah ning kono ana sing duwe Mas sing kok colong, ngetarane iku Mase. Kowe terus dicekel dilaporno Salpi. Bongko kowe. Polisi Salpi. Alah. Umpama iki aku mati digebuki. Halo. Mati kowe. Kena. Wong apik. Gusti. Wong urip sing digoleki apa? Mangan. Sandang karo pangan. Direwangi kecekel kepuke wong perkara golek sandang pangan. Lah iya lha iki apa? Ning umpama aku kecekel mati dikepuki wong, ya ana bature. Tarjan lha apa? Tarjan kanca main. Lha apa Tarjan? Narjo. Oh, Narjo capek. Jamin. Oh, jamin nek malah cah lempeng galeng. Lah sapa? Kowe. Kate batem sego karo ketemu pirang perkara. Aku maling ngene iki sing ngajak sapa? Sing marahi sapa? Sing gawe dalan maling sapa? Pake. Lah kan anake sapa? Anake Pake. Lah iya. Derene aku kecekel kan ndara kecekel. Aku mati kok ya melok mate. Ya ora iso wong sing kecekel kowe kok aku melok. Sing kecekel kowe ora aku kok. Ya aku melok-melok omong. Iku lho ya melok maling. Sapa? Kae lho Kakang Lodang. Kowe aja omong le. Lho kok melok sing kecekel kowe kok kowe omong. Lah kowe melok maling kok ya melok marahi kok. Piye saiki kok kae segompo ora? Mas iku lho, untal. Oh, weteng ben meli-meli. Sithik kan. Wah. Kak, ana ndoke yo, Kak. Ndok kok. Ini ngono ndoke yo, Kak.
Ndok iki andak wis apik kotor kuwi ya. Pahit iki kan tengike mbok. Ora enak iki rasane. Enak ngono. Duh. Nyelok pira? Pintere. Andane sesuk bonjo buntung karo bojone ngedap pikire kok. Kok pintere ngene? Iki tak enak kowe. Ngiras pantes. Apa, Bang? Iki aku bokai sego. Sesuk nek iki wis payu, sego sing sakadah tak ijoli 5 ngadah, Moh. Moh piye? Moh. Dudulan emang kene. Aku ape leren maling. Aku ape leren maling. Aku ape pensiun. Hah? Aku semua tenan aku. Kowe seno, majak guyon. Umpama didak wong tenagan sehakas. Aku lho menggis-menggis. Wis ngene ae. Pokoke nek kowe ngrumangsani kowe adikku, wiwit dina iki ya awake dhewe ayo do serbat. Ayo do serbat. Degane sapa sing kok serbat? Serbat. Lah iya degane sapa sampe mbok serbat? Laran ora dadi maling iku jenenge serbat. Oh, otrok. Iku jenenge tobat. Kok serbat ya degan kok. Mah. Kon enak gawe sakit Pak Iro. Pak wis modal. Lah saiki Pak Iro nek nyawang anake durip panggergi dienggo broburan po. Ro kowe nek Pak tangi menawa. Kowe karo aku kudu iso ndongakno wong tuwa wis ngene ae. Pokoke niatku iki wis kenceng. Wis melanteng. Aku arep leren. Nek ki ora gelem ape mbok terusno lem maling, monggo. Nek perlu aku ape ning kantor. Anu kantor wong sing dibendil. Kantor isi. Polisi. Aku ape kondo, Pak. Aku dina iki aku wis mau maling. Goblok piye? Lho kene mara ning kantor polisi ora dicekal kowe. Lho nek aku jujur aku diampuni. Lho, saiki karek kowe diuntamno. Aku bengi iki ape sungkem ning patoke bapak. Aku wis entuk wangsit, aku untuk impen. Kowe lho, dang somben bakal dadi wong penak nek lakon kowe diundang ning Boketo. Lah iki bengi iki aku ape dadi wong apik. Arek kowe diuntakno. Tenan to ora? Ya engko ya ora ora wong ketitiane ora ora ning aku wis tak lambari niat apik. Lho. Nek aku niat apik, aku mbok menawa bakal diakoni sedulur kiwa tengen. Kowe melok karepem, ora melok yo karepem. Ben aku ora gelem maling balai HP. Bareng saiki aku wis iso maling. Wis pinter. Jak larang. Nah ora tak turuti wong dulurku yo kari dewe. Yo Kang.